Angel. Wis angel. Matane rekreasi delok susu terus. Terus no ae sampai katarak. Halo dulur, kembali lagi di Cocot Walas yang ke-32 guys. Selalu admin ingatkan bagi sing nonton video iki ojo lali sabrek, like, lan komen iki admin semangat bercocot ria terus. Karena sabrekmu semangatku. Yo ngene iki lek duwe gendaan porean sak nasional, telat balas chat pore. Skincare gak ditukokno pore, ditinggal ngeseng yo pore. Jan bulet tok ngeruwel koyo ulu kelek, pengene njaluk sing manut, ae terus nyo iki lho manut diber gak tau ngelawan. Sak senengmu wis nyoklonono sampai boloten. Iki lho lur, foto cecakku ndek pawon, keracunan susu elmen. Wawake mentol kabeh. Kucing menangis melihat ini, wedi ditunjeki. Sore-sore numpak nogo Indosiar lur, cek bahagia. Nogone duwowo deloken gegere. Ndase nek Jawa, buntute nek Australia. Jare Pak D tidak berkayu, tidak happy. Soalnya bagi Lek Yono, mikul adalah jalan ninjaku. Dikira abot, tibakno kosong koyo Astorioyo. PHP bolong gak ono isine. Delok niki jipe opo-opo dhewe koyo ditumpaki jine prit. Kabur area-area soalnya bosen pandemi di omah terus. Kate piknik tipis-tipis cangkruk ndek warunge Mbak Mi. Sing duwe motor bengong lali cawe. Melokan koyo arek playgroup. Mbok wis pokoke Saipul nakal-nakal. Kelinci nang akuarium jan salah pergaulan tenan no. Malah dagel urip ndek jero banyu. Kukur-kukur gatelan koyo gak duwe dosa. Mbok wis mendem gak omem. Yo ngene iki lek kakek ndelok SpongeBob, ora suwe kawin mbek iwak cupang. Sepeda anyar, pacar anyar. Lumayan didol oleh wedhus siji. Lho. Mas, gak usah repot-repot Mas iku pedaku. Iso metu dhewe kok. Biasalah, tukang parkir. Lho carane nyolong gak ngono. Gak usah ngajari bedes renang. Rencana ke depannya nanti nang KUA. Lho wis duwe calon gurung. Lho Mas aku gak omel lho. Waduh, pedaku blok cok posesif.